nyambi anyar sing neng jero lemariku, nanging bucu anyar sing bo pamer kening aku, neng opo seneng aku yen mong kawe laraku pamer bucu anyar neng ngarepku. Spesial buat Karang Taruna Putri bersama Siliwangi FM OVS Setting. Spesial Mas Tengku, Mas Harun Bebe di Arab Saudi. Ada Mbak Menuk, Novita di belakang Titoti. Ada Mbak Trijaya di Karas Jale. Ada Pak Igina, Pak Nanda di Peleman, di Malong. Selamat siang. Tutu wangi mawan sing tak sawang neng mripatku,
Terima kasih, Mbak Terzun. Pribun, Mbak Sri.